Engko nek ning isor ae. Apa to, Mas? Maksudnya akuane lho akhire jek piro ngono lho sing diitung. Ae cethoke jek loro. Lah iya loro lah engko nek diombe niken lah aku ngombe apa ngoten lho, Mas. Hubungane karo kata-kata piro ki apa? Lah ya jek piro, jumlahe jek piro? Piro? Senengane kok ngono. Aku Senengane ora kok. dodol ya. Kok mbok takoni piro iki lho. Ini lah Kok kok. tak kek-kek kok. Wah! Matur nuwun. Ya, Mas. Leren dhisik nduk mandeg sikik. Ya. Ora ketang sedhela. Atur panuwun ana ngersaning para warga masyarakat utamane ana ngersaning ingkang hamengku gati. Ya, Mas, ya. Wah, alhamdulillah ya, Nduk.
iso sowan mrene kahanane nek karo dek wingi bengi isih luwih adem dek wingi bengi nduk. Iya. Ana dek wingi bengi iki sinden-sinden padha ngasih kemulan. Aku weruh sindan-sindan nganti kaya weruh kasur. Ha iya. Kebak kemul ora sebane ya wis ora apa-apa. Iya, karangusume wis lekas ngancik wisum ketiga kok ya Mak ya. Nek nggone dhewe kono. Iya. Ngaturake kula nuwun ana ngersaning keluarga besar panjenengane Bapak Elik Parawa Watiya, Nduk. Ya, Dalah panjenengane Ibu Reni Mandal Lestari ingkang pidalem ana ing Laladan Batur Sari RT 7 RW 3 ana ing Desa Tleder Kecamatan Kaloran Kabupaten Temanggung. iya Mak ya. Bengi iki kepareng nimbali awake dhewe sak kanca. Kelir digelar, wayang disimping, gamelan ditata, sinden dijejer, wiyaga dikon Wiyaga dikon ngapa? ayo dikon kenduren. Iya, Nduk, alhamdulillah. Iya. Bengi iki ana daleme panjenengane Pak Elik Purwowatiya karo panjenengane Ibu Reni Mandal Lestari. Iya. Dalam rangka apa, Mak? Bengi iki acarane Iya. dudu kok acara sedekah bumi, dudu kok acara merti dusun, saparan lan sak panunggalane, Nduk. Iya. Nanging ora lek kejaba ya kuwi tasakuran khitan panjenengane adiku lanang panjenengane Dik Anaksi Abdi Negara. Iya, Mak ya. Putrane panjenengane Pak Elik Purwowatiya karo panjenengane Ibu Reni Mandal Lestari. Iya. Ingkang jane le supet ki wis suwe. Iya. Gandeng nalika semana ki nalika umur 3 taun antuk pacoban ya ganjaran saka ngersaning Gusti Ingkang Maha Kuwasa. Iya. Wekasan nalika semana mbahe kakung simbahe Dik Anaksi Abdi Negara ki rumangsa bingung. Iya. Ki kepiye seranane iso supayane iso dipungkasi ganjaran saka Gusti iso ndang mari anggone lara. Iya. Tumuli nalika semana disupitke. Iya. Mbahe kakung Dik Anaksi panjenengane Mbah Sriyata, Nduk. Iya. Wekasan nalika semana ya duweni punagi utawa duwe ujar. Iya. Sesuk nek putuku diangkat ganjarane arep ditanggapke wayang matur nuwun bengi iki wis luar ujare bayane Mbah Sriyata sak kulawarga Pak Elik Purwowatiya Bu Reni Mandal Lestari. Iya. Lan panjenengane Dik Anaksi Abdi Negara ya mung kari sehate, mung kari bagas warase, mung kari neruske apa sing dadi penggayuh lan cita-citane, Nduk. Ha iya, Mak, bener. Kejaba saka kuwi iki nek lumrahe wong kitan utawa wong apa jenenge Rejang Hirnawa Supit. Kuwi. Rejang Hirnawa Supit. Rejang Hirnawa. Rejang kuwi tegese ngethok Hirnawa, kuwi tegese dalan banyu, tegese Rejang Hirnawa Supit kuwi artine ngethok dalan banyu. Oh, ngono Mak ya. Utawa iso diarani sunat. Oh, sunat kuwi Ngilangi ikut. iya. Iki tak blakake wae. Iki pancen medis, Nduk. Iya. Terus kejaba saka ngono iki sunahe Kanjeng Nabi. Nalika semana Iya. Kanjeng Nabi Purwa ingkang sepisan nindakake Rejang Hirnawa Supit. Oh, iya, Mak. Iki ya dadi pratandha Kyai kakung nganut agama Islam kuwi nek wis supit kuwi wis iso diarani akil balik. Iya. Utawa wis ndungkap dewasa. Iya, Mak, ya. Dewasa-dewasane Kyai kakung sing wis diwajibake manembah nang ngarsane Gusti kuwi nalikane umur 11 tahun munggah. Iya. Dadi wanci supit kuwi semono kuwi iki pas lho. Iya. Dadi arep ngethok ning umur 11 tahun kuwi iki ora terlalu alot, ora terlalu
Jlimet le goleki. Lho lah ya ngono Mak ya. Oh iya, Iya Mak ya. Wiyaga rak ya wis sunat kabeh. Wis sunat kabeh alhamdulillah. Iya. Iya. Mas Juang kele sunat urung suwe, Nduk. Oh iya. Karang mbiyen ki wedi kok ya Mas Juang ki laire jaman isih le sunat jaman isih nganggo kae lho, pring dienggo kae lho. Iya. Mula kuwi sunate urung suwe. Sunate ya ora lumrah kaya nek cara saiki sunat ki nganggo laser utawa nganggo gunting. Nek Mas Juang ki mbiyen le sunat dicokotke kirik. Wah iya. Dengkulmu melacat ya. Ya kegocekan guyon mari kena sembur-sembur ates, Nduk. Iya. Sartane ndedonga kanggo panjenengan Mbak utawa adik anak si abdi negara ingkang wis kelakon dibuang sukertane. Iya. Serana lampah kitan utawa supit utawa sunat. Iya Mak ya. Muga-muga iso dadi bocah ingkang iso mikul dhuwur mendem jero ana ngarsaning tiyang sepuh. Amin. Migunani tumrap agama, bangsa lan negara. Amin Mak. Murakabi menehi manfaat kanggo tangga teparo sak kiwa tengene. Allahumma amin. Ya. Sartane bisa tumindak becik, sartane bisa neruske apa kang dadi gegayewane wong tuwa. Iya. Merga swargane wong tuwa loro kuwi gumantung ning tangane anak, Nduk. Iya. Nek anake iki tumindake apik, anake tumindake becik, caket ngono ngersaning Gusti. Wong tuwa ki najan to nuwun sewu isih urip ning alam jagat raya ki kaya-kaya wis anguk-anguk lawanging kasuwargan. Iya. Kuwi bener ora mung jare-jare. Coba digagas wae. Umpama ndek anak ming siji, lanang wis gerang, wong tuwa umure wis 80 taun, ning anake isih urung gelem rabi, ayo to. Terus awake ditato, diorek-orek tuas. Terus bocahe merosal, mbedugal wis. Angger nang perapatan gaweane Man, ngono kae. Iya, Mak ya. Wong tuwa ki susah. Iya. Mula ya muga-muga panjenengane Pak Elik Purwowati dalah panjenengane Ibu Reni Mandha Lestari ki iso semulur digampangke dening Gusti, diparingi dalan sing kepenak nggone momong putrane, nggone tansah nuntun lan bimbing dumateng panjenengane Dik Anaksi abdi negara. Oh lah iya Mak ya. Asma Kinarya Japa, Anaksi abdi negara. Wah. Luar biasa iki paling ora sok nek gedhe ya dadi punggawaning negara, Nduk. Iya. Paling ora ya dadi tentara, wis luar biasa. Ora usah dadi wiyaga ya to. Dadi donya iki ora kurang-kurang wiyaga. Ya syukur-syukur dadi tentara, tur ya iso dadi dalang. Amin amin. Ya. Wong siji pasti loro jodoh telu tibaning wahyu kuwi ora iso dicolong, ora iso dimereni kok, Nduk. Iya Mak ya. Matur nuwun. Ya uga wis luwar ujare jane Pak Elik Purwowati sak kulawarga, muga-muga wis ora mutangake maneh sartane Gusti ora keputangan ya, Nduk. Allahumma amin. Iya. Mong arisuka parisuka manasuka disyukuri ing bengi iki. Ya senajan to rasa syukur kuwi ora kudu nanggap wayang, ora kudu nanggap oprak keronrang, Apa? ketoprak, ora kudu nanggap kesenian lan sak panunggalane ini ya saben dina kudu ngucap syukur ana ngersaning Gusti. Iya. Alhamdulillah. Esuk iki tangi diparingi seger waras, ora ana alangan swiji apa kuwi patut disyukuri, Nduk. Iya. Salam-salam kanggo keluarga panjenengane Mbah Suryata. Bendane Pak Eli Purwowati, Bu Reni Mandha Lestari. Iya. Uga salam-salam kanggo sedaya warga Batur Sari yang Teleter Kaloran Temanggung kene. Iya Mak ya. Uga ngaturke panuwun ngersaning para pamirsa YouTube live streaming lho. Iya Mak ya. Wah. Iki subscriber-e mundhak. Ya mung aku rung nampa email saka Google. Donge nek 100.000 ki kayak nampa email silver play button.
Iya, Mak ya. Arep tak pajang ning ngarepan. Ya. Iya, Mak ya. Ki ana pamundutan. Ya. Nawala lumantar WA sing wis tak tampa saking bendane Bu Sri Rejeki Temanggung. Nyuwun tembangipun kadung tresna, mugi adicara dalu punika pinaringan kelancaran. Allahumma amin, Mak ya. Ya. Dia aku nampa amplop lho. Saka mburi iki mau. Si panjakku dijawil kaget. Iya, Mak ya. Weh. Diparingi cehna tresna 100.000 muga berkah kanggo ingkang maringi lan diparingi. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Mas Yusuf menika Pak Kadus si geblok kedawung kandangan kalian kanca-kanca badhe nyuwun lagu Podang Kuning. Oh ya, Kalian Sesideman, kalian Gubuk Asmara. wah ya, Pak ya. Matur sembah nuwun, salam budaya. Lestari budayaku. Saking kula Pak Kadus. Wah ya, matur nuwun. Iki kaya sedulurku, Nduk. Wah ya. Aku ndek sedulur ning Golela kene kok. Wah iya. Biyen cilik aku kuwi Mas Parjo kuwi sing jaman nalika semono arep boyong simbokku ning kuwi ning Golela kuwi. Iya. Ning dalan ki takon piyantun ning pinggir dalan wong-wong arit ditakoki. Anu ngapunten Golela tasih tebih napa mboten Lewang Sulan? Yak kanten Glen ngriku. Begitu dilakoni begitu maju wah isih 30 kilo modar. Iya. Ya apa ya wawung. Iya. Panganane gareng. Lambemu atos iki ora. Loh, kok ngene enak lho dioseng-oseng. Apa digoreng karo sambel bawang. Urung tau ngrasake kok kowe. Iya. Iki gandeng Pak Deku. Iya. Pak De Tarni wis rawuh. Kok Pak De Tarni? Bapake Damar, ngomong kok Damar ki putrane Mbok De Tarni. Iya. Iki Pak De Tarni wis rawuh. Iya. Pak De Gareng, Mak ya. Mau wis WA aku. Duh. Anu sorry lho, Om, aku telat tekan kono jam 10. Mboten apa-apa, wong pun biasane kok sampean telat ki. Dadi aku ra piye-piye. Iya. Iya, diaturi jumeneng ya, Mak ya. Ya, disepati. Selendro. Ya. Wah, suwe ora tau joget kok ya mbok menawa kaku. Iya. Terote iki ben rada lemes. Terot padake mobil ae lah. Ya, Sepote apa, Mak? serampat. Ayo, Cak. Sehat ya? Siap. Oh, biasa ora apa-apa. Ora kok kawatiku dadi kowe.
Ae ae. Ae ae. Ae ae. Tolong. Ana le nyewok kok menganggo driji ngene iki. Piyayi iki nek semu ya kaya ngono kuwi. Modyan. Guru ayo ta. Matur nuwun nggih. Keparing nganggo mic le ngendika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Wabarakatuh. Jamaah. Alhamdulillah. Masirul muslimin wal muslimat ayo ta. Sowan Mas. Nggih, Yusuf. Pakde. Cintaku sayangku. Waduh. Sehat apa, Pak De? Yo sehat no Mas. Alhamdulillah. Karena selalu ngunjuk Biomoringa. Kok mbok dhisik ya Mas? Wah iya kaya. Sehat. Pokoke nek dienggo Batur Sari mriki mesti sehat. Nggih. Nek telepon kring Batur Sari sehat budal mangkat Mas. Nggih. Kula ten mriki nganti kaya wis bola bali Mas pun ping alah wis ora genah nika. Pun ping pinten? Pun ping 3 napa sekawan ngoten kula pun lali. Wis kaya jogane dhewe. Nggih setahun niki malah pun ping pindho niki ndek ben bersih dusun nggih Pak nggih. Bersih dusun. Lho seksine piye akeh. Ulah nggih nggih. Aku ora mau seksine piye akeh lho Mas. Nggih. Bersih dusun terus ndek ben gene Bu sapa sing rumah makan nika. Nggih. Nah, niki Pak nggih. Lho seksine lho Mas, seksine lho Mas, seksine. Seksine lho Mas, bae katel Mas. Aku wong ora gawe apa onone Mas. Wong kuwi ngendika apa ya ora krungu kok. Terus akhirnya Mas sing duwe gawe niku Mas sinten niku? Mas Elik. Lah nggih, Mas Nggih. Elik niku main di kula ajeng wayangan nadar. Oh nggih, kula padoske dalang sing sae. Aku ngono Mas. Oh, Dadi Nek ngono iki dalane saka jenengan iki. wengi niki jenengan nyawane ten kula Mas. Aduh. Nggih. Kula padoske dalang sing nikah niki lak niki mengke nadaran. Oh nggih, nadar Nggih. niku butuh dalang sing ora tau neko-neko sing asepe sae kula ngoten. Iki enten dalange sing nom, sing sekolah, belas sing suci urung tau kambon wedokan. Iya. Can bener kok. Iya. Urung tau kambon. Saestu nek niki dalang nek kambon wedan derenge nek nemplek bola-bali pun rata-rata. Maksudnya nemplek gawe senenge ati liyan niku bola-bali ngoten Mas. Mas Yusuf, I love you. Alhamdulillah. Aku jan tobat nek mungsuh Pakdeku Ngadirojo ki, Nduk. Lah tobat, alhamdulillah nek wis tobat. Ora maksud iki kok jan. Kok enek wae nganti sok kram pipiku yang ngeguyu panjenengane. Apa enek rahang kok ngancing lek ya ora. Ayo gara-gara jenengan kuwi kok ya pripun?
Anu sowan wonten Batur Sari mriki ning kawontenane ora kok saya suda ning malah saya luar biasa ling rembaka. Lah nggih. Pertama kula sowan mriki, kedua lah niki yang paling hebat warga masyarakat tumplek blek dalu niki penonton luar biasa banyak ingkang mriksani. Tepuk tangan warga masyarakat Batur Sari. Niki sing rada tersinggung setitik kula Mas. Sinten? Pripun? Penonton enten dhuwur tribun ngeten iki lak kaya wong nonton teng kebun binatang to ngeten iki Mas. Kok terus dikeploki, ayo to. Lah iya ta, lah iki garek nguncali kacang Mas ngeten iki berarti. Wis, nonton kethek nih kalau ngeten. Wis. Iya. Ge, pancen ngeten iki ora tidak diragukan lagi menawi jenenge guyub rukun gotong royong warga masyarakat wonten ing Batur Sari. Nggih. Iki sing kagungan hajat niki luar biasa. Insyaallah napa sing dadi nadare kabul. Nggih. Pun boten wonten malih jalma ingkang jalma ingkang keputangan dewa ingkang mutangaken sampun sah sampurna dalu niki. Nggih. Malah kepara beto kesaenan berkah lan barokah. Allahumma Amin. Berkah kanggene sing kagungan hajat, nggih. uga barokah kanggene para pamriksa sing kados mekaten kathahipun. Allahumma Amin. Nah iya. Ten mriki iki anu Mas, pripun? duit ki kaya ora ning ajine. Ora kok iso? Tegese duit ki wis nek mung kepengin tanggapan nang kene pendak dina kelakon Mas. Weh. Kene iki murah sandang, murah pangan, murah duit. Nggih. Duit tek ngantek teng blader disebar kaya ngene. Aku iki syarat kok ya, Dik. Ora enek syarat-syaratan. Syarat ki mau nek ngene iki ya wis milik pribadi, milik umum ngene iki gitu. Nah, Sik. ngene. Jenengan ki rak ya wis Beras kuning nganti kaya ngene iki nggonku kono lah kena nggo sarapan ngene iki. Ayo kono kek ditotoli. Nah, itu. Waduh. Iki ana sing wajib nampa. Sinten? Istriku. Dadi iki mengko wis ora maringi ya jenengan. Nah, Wis ning iki ya tetep maringi duit. ora lagi sok iki. Loh, sing ngene iki abang-abang ngene iki. Iki sesuk iso dadi ngono kuwi 8. Kok iso? Lah princing lho kuwi jumlahe urung karuan nek semene iki. Tukok kerong nomeran. Ya nakal kok iki. Mboten. Nggih. Nggih. Derek donga kangge tuan rumah Mas Elik. Nggih. Mas jeneng teh Elik ya. Ayo wis kok konone ngono kuwi Aja kaya. tak asmane ngono kuwi. Elik iki ELIK. Elik. Ene kuwi endah. L loyal. I loyal ora royal. Penonton Maido ya lagi ngene Mas kandhane kok. Aku kuwi sangka akrabe kok ya, Lah Dik. nggih wis kaya nang omahe dhewe. Heeh. I imane kuwi kandel. K kuwi kerep tetulung lan kerep sedekah. Nggih. Wih, mula ndadekke berkah barokahe Mas Eli. Nek garwane jane Mbak Reni. Mbak Reni. Reni. Heeh. RENI. Ya ta? Heeh. R kuwi ra tau neko-neko. Nggih. Edipeni yang disawang suami, edipeni ana ngarsane para masyarakat. N. Nindakke apa sing dadi ugere ibu rumah tangga dengan sebaik-baiknya. I. Iman dan takwa selalu tertanam dalam hati. Luar biasa. Kami bari keluarga. Elak. Larang lho iki. Kandhane aja tepuk tangan to kaya doro ngene. Tangane. Loh, Wisin aku. ki mau lho. Napa? Duncali kacang kuwi mau lho, dikeploki kuwi lho. Ayo to. Mas. Alhamdulillah. Niki syukuran ngitanke putrane ning pun 5 tahun kepungkur. Nggih. Jadi ceritane anake Mas Eli iki dhisik iki gur mecicil wae ngoten. Wah, Loro-loronen. nggih. Akhirnya terus dioperasi, terus dikitan, terus Mas Elik niku kagungan nadar sok nek pinaringan sehat arep ditanggapke wayang. Nggih. Nah, Terus wean jenengan kuwi mau. nggih, terus kula goleke dalang sing urung kambon wedokan niki wae. Nggih. Mula dongane kangge tole sing dikitanke semoga menjadi anak yang soleh berguna bagi nusa dan bangsa gitu Mas. Nggih. Piguna dateng kula warga
dikudang dadi taruna ingkang saged ngungkuli bapa. Allahumma amin. Amin. Wis dikitanke utawa wis disunatke? Nggih. Wah, ungkapane akeh Mas basa Jawa niku. Napa? Kaya to. Ana arane sunat. Nggih. Sunat saka tembung supaya nikmat. Waduh. Apane iki tegese? Lho ditetakne karo ora ki beda kenikmatane, Mas. Oh, ngono ya. Nggih. Terus ana ngarani tetak. Petak. Tetak ki Tetak. dhisik buntet saiki petak. Oh, nggih. Ora percaya sing do petak-petak tilik ana. Tetak. Ana meneh sing ngarani khitan. Nggih, kitan. Khitan ki nek basa Arabe khotana saka tembung memotong. Sing dipotong kuwi jenenge ikut. Lah ikut ki kaya ngapa? Aku lali ora nggawa contone. Wis digawe kerupuk. Oseng-oseng Mas, oseng-oseng. Wah, iya. Ana sing ngarani meneh Magut Marga Tirta. Nggih. Magut kuwi ngethok, marga kuwi dalan, tirta kuwi banyu. Dadi ngethok dalane banyu. Ning ya ora kabeh. Nggih. Lah iya kok ya. Nggih. Ora mung ning kene Mas, ana Cina nek kono ya enek sing jenenge khitan. Napa nek Cina? Jenenge Lanyu Wilcuk. Apa wi? Lanyu Wilcuk. Dalan banyu cuwil pucuk. Nah, aku tenan pemerhati ya Mas. Lah nggih. Tenan. Ayo kudu ngerti ngono kuwi kaya. Nggih, ora ngerti kene ora tekan kene meneh, Mas. Ping 3 lho aku ngantek mumet ya arep adol apa nang kene aku. Ping 3 iki lho, Mas. Nggih. Alhamdulillah. Lho wis diancam padha wingi ora bayaran. Sing ngancam kecilik wong wis dilunasi kok. Kalah mempeng karo Mas Elik niki ya. Nggih, sing baku ngodinonga sedaya warga masyarakat wonten ing Batursari ajang kepanggih malih menika dalu niki lumantar Mas Elik ingkang kagungan hajat sedaya sehat panjang umur kathah rejeki Allahumma amin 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 ya rabbal alamin. Mengke delok meneh bersih desa Mas, bersih dusun. Nggih. Nggih. Mengke nggih kula melih. Jenengan sing mayang. Anu, kula tetep melu mriki. Wau Pak Kadus pun kula panjeri 50 wau. Wah, sik. Lah nek umume sing nanggap kuwi sing manjeri sing ditanggap. Niku wis lumrah, wis umum. Iki ora umum, dagelan ora umum iki ngene iki, Mas. Mula tak umumke. Weh, do nanggap apa? Ngoten niku. Di metode saiki iki sapa sing arep ditanggap kudu manjeri karo sing arep nanggap. Oh, ngono ya. Wah, kene wani totole Mas kene iki. Alhamdulillah metode kuwi tak jalanke perkara aku wis cetil Mas iki. Ilang. Wong jenenge wis manjing sing dadi sedulur kok. Lah nggih, alhamdulillah mboten napa-napa sing baku seduluran ki tetep langgeng. Nggih. Lestari sing dadi seduluran. Nggih. Umpami rene iki ora kok tanggapan enek kabar-kabar wong cek halo wong digawe kula nggih tetep sowan mriki ya paton dikabari. Nggih. Nggih to Mas? Lah nggih kaya kaya kula ron jenengan niku. Sampeyan ku ora tak jakwe nyusul. Nusul ngeyel kok Mas witekno. Kula niku wis anane nusul niku sing penting iso metu kok omah. Oh, nek ngono padha lelakone sing nyaron kae nek ngono sampeyan iki. Pancen ora mau ngaku kowe, iki lagi mau wabah. Tenan lho, Dik. Sing nyaron kae iki anggere payah dum-duman amplop ki wis mureng ae, wis sedih. Yo, ketemu wong wedok meneh. Ayo. Wong lanang direwangi corengan ngene. Wong wedok ning omah senam. Ayo ge. Ayo ge. Esuk-esuk numpak sepur kelinci rombongan ngono. Ayo ora apa-apa tugase suami iki menafkahi kok Ya ya. alhamdulillah. Wah, niki Mas Elik kersa tindak panggung. Matur suwun ya Mas Elik. Nggih nggih. Ugi matur nuwun sampun paring rezeki Mas Elik. Dengan adanya Mas Elik memberikan rezeki berarti sejahtera hidup saya untuk 3 hari ke depan nggih. Lho. Mengke sing hari keempat jenengan kirimi melih nggih. Bae rembukane ora nggon dhuwit Mas. Nggih, aja kok ya. Nah, penting seduluran nggih. Nggih. Kaya aku jenengan karo Mas Elik iki wong wis diadaku sedulur wis pokoke Iya. katresnan sing diulungke. Bener. Dadi nek wis diparingi katresnan ayo dibales kanthi katresnan sing luwih apik, luwih becik. Supayane rasa sedulurane raket supeket langgeng sak lami-laminyo. Oh, ngono. Nggih. Nggih, nggih. Aku kene ora mergo seduluran ora ya mergo melu Mas Yusuf terus. So aku ya mayang ning pendhapane sampean kok. Nggih.
Tenan ya Mas ya? Tenan. Oke, sampean kok kondur karo kanca-kanca sedulur. Heeh, iya ya. Ora usah mikir bayaran nek nang nggone jenengan. Oh lah iya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya gur kanca-kanca sangonono ngono lho. Nggih lho, nggih. Termasuk saron sing bingung niku Mas. Nah. Alhamdulillah kalian nenggok genduk Elisa. Nggih, niki tesih wonten perjalanan. Lah leres, oh bar telepon kula 10 menit lagi Pak D. Ngaten. Iya. 10 menit lagi merga ampun ta? Sampun. Oh, lah bocah kok kesregepen. Kowe bali ora ana sik 10 menit sik no bali ora ana sik. Kesregepen pancen. Oh, wis tekan kene kok ya wis ben leren sik Mas, ben leren sik. Wong dalane wae ya kaya mendaki bukit nika kok. Ora dadi apa, nggih. Wong weling kula kangge penonton sing wonten nginggil mriku, nggih. Sing rapet nggih, sing rapet. Maksudnya hobone kan adem dadi. Iki ngejak elek iki. Maksudnya iki anu jaket-jakete dirapeti ngoten lho. Ora wae. Nek lumrahe ngandani penonton sing ning dhuwur iki ngatos-atos mungkin nek tiba lho kok sing rapet apa. Lho nek nggon tiba wong iki cocoran bakoh kok Mas. Sing bener iki ya sing rapet niku. Angine banter nek ora rapet kok malah kaya ngemot sempritan. Iki ya wis ora beres iki. Sing penting rapet. Lah iki anak wedok wis teko. Alhamdulillah selamat. Nggih, selamat teko kene. Dengkule liru ta, Nduk? Jan iya. Lungguh sik. Apa? Minumnya apa? Kopi apa? Nggih. Mas Elik nika, Mbak Elisa, nggih. Salaman riyen gek digenahke sik mriko, monggo. Nggih. Piye anune? Maksude perjalanane piye digenahke ngoten lho. Lah niki lak tegese kudu ketemu. Nah, nggih kula ingkang nyekseni. Amin. Nggih. Gur ngono ta, Mas? Ya enggak, istirahat dulu. Kalau mau langsung ya enggak apa-apa. Anu jangan di situ duduknya. Situ laki-laki semua nanti kayak padasan loh, tur sini nanya. Nah, Ora apa-apa. Sangke banyaknya penonton katanya pamriksa Mas Yusuf. Nggih, Pak D. Bela Tresno kalih Mas Elik sak kulawarga. Leres. Dongake bar syukuran iki Mas Elik niki pinangka sedekah jenengan insyaallah disekseni karo danyange mriki sak kurepe langit sak lumahe bumi rezekine jenengan tambah ngrembaka subur makmur Allahumma Amin. amin ya rabbal alamin. Monggo sing badhe melipat gandakan rezeki wayangan. Matur nuwun lho, Dik. Nggih. Kula iki tim promosi ya Mas ya. Nggih. Marketing Marketing. kok. Iya. Ngaturke pamundutan, Mak. Ya, Napa dawuhipun? Kadung tresno kudu diaturake. Nggih. Pelok 6. Kadung tresno iki larase pelok 6. Slendro nggih saged. Umume pelok 6 Mas biasane nek kula. Oh nggih. Nek ajeng diaturke slendro mboten napa-napa Mas. Manut ya. Nggih. Pelok barang nggih saged tok Mas. Nggih. Wah dadi pranata gending Ya slendro patete 9. Sing nembangke sinten? Enten Mbak Anggi niki nggih sindan sing suci dereng tau tate kambon wong lanang. Nggih. Sing pundi niku sing pundi? Niki. Niki. Heh? Niki. Oh niki. Nggih. Oh nek niki percaya. Lah nggih, nek andinge kuwi wat. Muap wingi bar pangan tomket kok. iya. Mbak Anggi ya. Kanthi lenggah napa jemeneng? Non Kanthi lenggah kemawon napa katuran jemeneng? lenggah mawon. Oh lenggah mawon. Karo Mbak Elisa kersane ngaso riyen. Nggih. Iya. Ditembangke sik, Nduk. Wong ya urung entuk wedang to. Mbak Elisa. Oh, kok dhewe. Iya. Ngadeg Mbak ayo. Ten mriki suguhan iki wis apa-apa ana, Mas. Lah nggih. Malah nika sing dibuntel godhong wau napa jenenge? Napa? Kothok napa-napa nika wau. Blekothok. Ya, komplit ten mriki wis. Nggih. Mangan niku wis kaya diuja. Nggih. Pun wareg. Mula ngenten iki ndadekke semangat sing nyambut gawe. Bener. Lah, Mas Dalang ya semangat mergo ditonton penonton semene akeh iki. Mas Nggih. Yusuf, nggih to? Nggih. Iki nek pemaku dalange penonton semene iki wayangan tak barke sesuk jam 11 awan ngeten iki. Ayo mesake lalere kok ya. Lah ngapa? Mesake lalere. Oh iya niki gondo-gondone ya. Ayo Mbak jumeneng Mbak. Iya. Jemeneng ah. Jumeneng ora apa-apa. Lenggah. Heh?
Apa? Jumeneng, aku muni jumeneng. Nggih manut kali pamriksa to, Mas. Lah iya. Ya. Mbak Anggi kanthi lenggah napa jumeneng, Pak Bu? Wah, Lungguh apa ngadeg? Kalah masa. Nah. Ayo, Mbak, disepati kanca-kanca. Sugeng dalu, Pak De. Inci sugeng dalu anakku wedok. Nggih. Pak iya beci apik sehat walafiat. Alhamdulillah sehat. Aku mung Panjenengan pengestune, aku ya sehat tur ya waras. waras. Sehat karo waras. Nggih, Mergo beda napa? beda. Nek sehat ki jasmani karo rohani. Nggih, nek Ki waras sehat ki tegese ana mapane ana nggon jasmani. Nek waras ki nggon kejiwaan. Oke, wong ki waras apa sehat ning ora waras. Wong edan truk dalan kae. Kae awake waras ning jiwane sing ora sehat. ora sehat. Titikane gampang kok wong ra waras ki. Pripun? Ngomong dhewe, tekon dhewe, disauri dhewe ngono. Ketoke aku ngerti to kuwi. Sik, iki urusane karo aku lho iki. Yo, terusno. Anu Mas. Kan wong sehat niku kan teloro, dadi sehat jasmani dan rohani. Heeh. Nek sehat jasmani iki tegese perangan badan. Awake sehat awak, lah. awak lah. Oh. Nek rohani iki nggon roh utawa nggon jiwa. Jiwa. Kejiwaan, cara Iya. medise kejiwaan. Bener kuwi. Enek wong sehat jasmanine, ning ora sehat rohanine, tegese ora waras. Contone wong edan. Wong edan. Wong edan terus dalan ngoten niku. Heeh. Nggo, ngoten niku lak biasane iki ngomong dhewe, tekon dhewe, disauri dhewe, kadang guyu dhewe, kok nyanyi-nyanyi dhewe, angung-angung dhewe ngono wong edan ya. Tur dalan, wong edan, wong edan. Wong edan. Dik, Kayak ditakoni iki sok ora nyaut. Lah piye? Titikane sing nomor loro ditakoni ora nyaut. ora nyaute. Pak, teng dalawe Mas Elik niku pundi? Ora. Ngoten niku. Anu ngene sing tetakan iki ora. Ngene sing wayangan ora. Sampeyan mau ketemu ora? Ketemu sapa? Wong edan niku wau. Ora iki. Lah, iya to. Oh, alah jancuk. Wong-wong edan iki kadang ditekoni ngono geseh kok, Mas. Umpamane ditekoni niki panganan napa? Mbuh, Rarti. Oh, niku lak edan. Nggih. Niki napa? Mbuh, Rarti. Nek Mas Yusuf kan desa niki napa, Mas? Kuwi roti lapis. Oh, berarti wis mari, Mas. Nggih. Anggi, iya. Nggih. Ketentok. Iya. Kabar sing tak tampa saka Mas Dalang bener to sliramu isih prawan. Oh nggih. Urung nate diobo-obo bebek. Apa maneh dipancal jaran lak urung tau to? Tembunge sing halus to. Lho, niku pun alus tenggen kula niku. Diobok-obok tegese apa? Lho tegese prawan sing urung tau diobo-obo bebek slentak jaran niku apik nggen kula. Maksude piye? Prawan ting-ting. Ora tau neka-neka. Kok diobok-obok iki apane sing diobok-obok? Iku tegese kelambang Mas utawa umpama perumpamaan. Ayo ngono to sing cetha. Sampan pun ngobok-obok dereng. Dereng. Aku duwe videone. Kok tak upload ning Telegram. Ora. Cahayu cintaku sayangku nembangke permintaan lagu ana napa wae Mas? Kadung tresno. Nggih, Wah, ajeng-lajengan nyanyi napa ajeng rembagan rumiyin? rembakan riyen ora apa-apa. Oke. Alon-alon ya, Nduk. Aja dikoplo. Gawe ketawang apa ladrang wae. Oke, Pak De. Siap. Nah, lajeng. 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 J ora C. Jeng. J. J. Ya. Lajeng. Nah, kuwi. Wah iya. Ajeng, lajengan napa ajeng? Langsung. Ya garek keluargane wis mulih apa urung? Nek keluargane lumpuk ya gak diteruske. He,
Gah aku. Napa ta? Rembukan kok ngono gah aku. Lah iya keluargane nek wis nglumpuk, ayo diteruske anggone lelagon. Oh. Wingi kono Pak Dekare ngerti sing nyaron kae turu wingi terus ngerti turu ngakar-akar ngono terus wonge muni, "Yo, gek iki keluargane dikabari apa ora?" Anake jek cilik-cilik. Ayo ditembangke sik. Tembak Ah, liye Iya. sih? Ah, iya. Dagangan kok. Kok dagangan? Lah iya tegese iki dagangan sing harus dipertahankan kelembutannya. Oh, Ngono, sinden iki kudu lembutan, Nduk. omong ngono ta? Ora lembute diayak kok piye ta. Kok kaya glepung ya. Glepung ora glepung. Nggih, setentenge aku wis iso tekan kene. Hah. Di Ngapura ya, Pak De. Ora masalah. Aku mau mblasuk e. Lah, kono dipalang apa buat batang pohon to. Kon Heeh. kono kuwi. Lah aku ge bablasen tekan nggon jurang kono. Latret sak dawane nglakon aku. Lah Atret. jurang kono iku ora wayangan. Lah iya makane kuwi kok katane sudah sampai matane iki nggon ngendi aku ya ngono. Tak Sabar urip to. karo Google Map e. Dikirae ning gone aku ngono. Kon bablas ya aku bablas terus bulane rene. Wi sing Mundur ngomong aku. sing ngomong wong wedok ta wi nek Wong ndape? wedok nek ana wonge pengen tak antemi, Pak De. Antemi. Heeh. Tenan, nek pomo Blasok, ketemu aku Nek. lo tak polo ya ana tak ajar. Sopo to jane Tahu wonge keblasok kaya aku yo an kok ning ngono. ndi? Belok kiri. Ya, iya belok kiri. Belok. Belok kanan, wong kanan ora nek dalan, aku tetep belok kiri. Belok kanan. Aku tetep belok kiri wong kanan ora nek jalan. Lah kok Google ngomong, "Kiri rumah janda, Anda mau apa?" ngono. Kok ya roh ruwe ya nek barang. Nggih, Iya. ngapunten nggih sederek-sederek Pak Elik nggih. Derek. Kula radi-randa dadinan niki wau nggih. Dadinan. Apa to Pak De? Sederek ora sederek. Sederek-sederek, sedulur-sedulur, Bapak Ibu kabeh para warga lan apa nggih? Rencang napa sih? Ya sederek to sedulur. Iya, iya, iya. Seduluri Wis sederek. arep mbok derek, arep mbok gandeng, arep mbok seret, arep mbok Ya wis. Munggah ketowe. tekno kok ya. Iya, aku bola bali lo neng Kaloran, tapi ya yang di sini kayaknya baru ini aku. Oh, Bias- neng kene iki lagi pisan iki. Ya, biasa di bawah itu wihara itu. Ya Heeh. sing ngisor rodo ngisor. Nek iki paling dhuwur iki aku. Berarti mayoritas pamriksa wis kenal karo De Elisa. Oh, Mbok Menawi, napa ngertos kula, Pak? Oh, alhamdulillah, Pak De. Terkenal. Ah, kula niku napa, Pak? Eh, Hah? kuwi lak lagi kene. Heeh. Oh, lah nggih. Ibu nggih ngertos kula. Kula napa? Kok jare wedhus? Wong. Kok soalnya wong kok wewe-wewe ngono. Iki penonton semene akeh. Nggih, Pak De. Heeh, iki bela tresna karo panjenengane Mas Mas Selik. Elik. Mas Elik. Mas Elik menika wis ketara nek angger duwe gawe nganti do mek lumpuk kabeh tumplek blek. Tumplek Kuwi blek. iso dititeni. Tumplek Blek. tumplek blek. Tumplek blek. Tumplek blek. Tumplek blek. Tumplek. Ya kuwi lho, maksudnya bisa pada berangkat wis direwangi arep adohe kaya ngopo ya kalau udah pada melubuk. Ah, berarti wis ceto ini piyayine mesti serawunge apik. Ya, siji serawunge apik, serawunge becik, ping Ya. pindho penasaran karo Mas Yusuf Anson. Lah. Ping telu penasaran karo Mbak Elisa. Ping papat. Ping papat. Mpun niku tok. Ora penasaran karo jenengan. Nggo apa aku ning kene iki ya batih, Mas. Aku warga masyarakat teng mriki. Nek batik berarti ora bayaran jenengan. Beratine nyumbang, Pak De. Ya nek Nyumbang. ya nyumbang. Nyumbang ya ora kotongan lho amplop mung Nyumbang nek Mas Elik nyumbang kanca plek kok nyumbang. Kanca plek. Pleki apa? Kanca plek iki akrab ngakrab. Sake akrabe dadi plek ngono Mas. Kanca akrab nek arep Mas Elik. Paling ora wong kabeh wis kenal gareng tralala ya aku tetep nyumbang Mas. Lah nggih. Selawe. Wah, Wangun-wangune ya Mas Yusuf. Oh, oh. Gareng tralalai kurang kondang apa? Saka Jawa Barat, Jawa Timur, Papua. Kenal lho gareng wong tralala. piyayi wis terkenal donya akhirat kok. Ra isin. Lah selawe ora tak tulusi gareng kok.
Lah, Tulsi hamba Allah. permainane ngono ta jebule. Wong do nyumbang. Kan ora sombong. Ya. Iya. iki, Ya ngaturake nadyan to pamit. terlambat ki paribasan Cina mengatakan Apa? cingkong Cina paciancong. Weh. Apa artine? Bahasan Tiongkokan iki. Bingung mesti. Artine apa? Ora tahu bahasa Cina mesti. Ora dong aku. Filosofis. Artinya itu lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Lah. Apa mau baleni? Oh, cici pati cuaca. Oh. Ki nek kon mbok balani meneh wis beda meneh lho iki. Beda meneh. Wong ngawur kok. Kayane kok Wong geser. ngawur to. Lho ora Cina ki ana alus, ana kasar, ana ngoko, Mas. Oh, Oh, ngoten. ada tingkatannya. Iki mau cara apa? Iki mau alus. Oh, alus. Cara kasare? Congcot mu panci jampo nyawa. Nah, Congcot. lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Sama sekali. Nah. Lah iya, wis pokoke sing penting iso sowan kene aku wis seneng kok. Miwon. Mingguan artine Bumbu masak lho. miwon. Lah ya miwon. Cing. Apa kuwi? Nyebrang kali. Oh, nyebrang kali iki cing. Leng cetiu duleng ling hiu. Artine Maling mancik watu guling malinge mlayu. Wah. Iya. Dolan nang ngetan pengen terus. Aku sesuk arep kulak ning gone jenengan. Ya. Tapian seng apa kuwi, Pak De? ora iso lungguh. Tapi anseng. Ya apa iso lungguh tapian seng ngono. Arep lungguh piye lho? Lain dale doak-doak. Lempan pit. Apa kuwi? Klet-klet. Wes lah mah tekan ngendi-ngendi lah iki ki Pak anu caos panglipur kantor sederek. Gojek ono ora tekan ngendi-ngendi ya. Ya teko Cina barang kok. Nggih. Mo. Apa? Enggak. Apa kuwi? Aku cah suci kok. Ono. Ya, ngaturke lelagon ya. Nggih. Lelagon nggih, mbok mlayu wonten. Ning sedulur mriki pun pirsa Mbak Elisa nggih. Nggih sik dereng pirsa, dereng ngertos kula derek tepang. Derek Tepang. tepang nggih, kalih sederek niki desane apa? Kaloran tapi anunya apa? Batur Sari. Pak Batur Sari ya. Ya, Batur Sari ora Batur bayi lho ya. Pak Batur Sari. Batur Sari, kula derek tepang nggih niki kula Elisa Orcharus Alaso. Nggih, seko toli-toli. Kok ndi? Seko toli-toli. Toli. Kok kaya tahu kenal aku. Toli. Udah tahu. Tahu tempat sana. Tahu kata-kata aku kaya tahu kenal lah. Oh, tahu kenali, tahu weruh lu mau ro. Tahu weruh dong. Malah ketoke duwe nduk aku. Oh, kok iso ya? Berarti udah pernah di sana, maksudnya udah pernah jadi bupati apa itu? Sulawesi itu dia. Iya. Ah, iya bener. Kok ketoke duwe? Iya. Maksudnya duwe sedulur di Sulawesi, Oh, di Toli-Toli. iya. Itu yang Toli-Toli itu asli. Tolinya maksudnya Toli itu nama daerah. Bapakku seko toli-toli. Oh, bapak yang dari Toli-Toli. Ya bener bapak berarti ya Toli-Toli. Bapak. Hei. Nembang. Kalau kenalan kok. Ya. Kalau ibu, Ibu seko Lambelu. aku ki tanya. Nggih. Nek bapak lah dari Seko Toli-Toli. toli-toli. Lah kalau ibu, Seko Lambelu. ya jangan marah toh. Kan saya tanya kok malah ngelambek-ngelambekke. Pertanyaannya apa? Bapak dari? Seko toli-toli. Ya iya dari Toli-Toli. Ya asalnya bapak Toli-Toli. Lah kalau Iya. ibu itu loh. Seko Lambelu. Lambelu, Pak De. Lambemu dhewe. Lambelu itu apa? Daerah. Oh, jadi ada ya sana itu? Ada neng Morowali Gon Nikel. Wah, jadi bagian tubuh itu ada di sana ya. Ada lambelu, ada gululu, dedalu. Ada juga kalau dari Bon Kopi turun itu namanya Toboli. Dari kebun kopi Bon turun. Kopi itu kalau naik gunung itu Bon Kopi, nek medon Toboli. Kebun kopi naik gunung kok terus Kalau medun Toboli. itu enggak menggok dulu terus baru ke Doboli gitu ya? Ah, iya
gitu, pakai rodo menggok-menggok dikit terus medon toboli. Oh, doboli. Ya. Wah, ya. Doboli. Toboli. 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 Ya, Toboli. gitu Oh, ya. Ini jadi Bapak Perkenalan Toli wis ya. blasteran ya. Blasteran. Blasteran. Yo, Anak saya nih ya blasteran. ngendi karo ngendi? Mboke Jawa. Oh, Jawa, Bapak Gibas. Kok kaya ngerti ya? Peranakan apa? Oh, wedus jare ibu. Alah, Pade. Nggih niki ngaturaken salam-salam menika yang nonton dari streaming ada 5.300 Luar biasa. pemirsa. Matur Hebat. suwun. Terima kasih. Nek Yang- didokok kene enggak cukup, Nggak Pade. cukup, 5.300 sih. 5.300 sih sopo. Berantek nggone nggo penonton semene Iya. iki. Melayang live streaming kita doakan sehat selalu, Sehat selalu. panjang umurnya, lancar Ya, rezekinya. ya. Untuk yang menyaksikan lewat live streaming semuanya pinaringan rezeki yang barokah. Amin. Ada tadi salam dari Mbayat, Klaten sama Wonogiri itu minta podang kuning. Ya. Dari Jakarta Sobat Ngebiar juga ada request mawar kuning. Oh, Ya. sing kuning-kuning. Jakarta Mas Tarno Tania Jaya mawar podang kuning. Ya. Teman saya yang di Malaysia Ada dari Malaysia. ada Walid. Upin Ipin. Oh, pinipin toh. Tak kira sopo. Ya, ada pamundutan lain Mas Yusuf yang belum dibacakan. Nggih, niki wae anu kok. Podang kuning sami wis Oh, sami. dadakke siji kono wae. Mbok menawi Mas Eli nyuwun Nah ini penting, Nah, ini iya. penting. Mas Elik ini harus berdiri dulu di sini mengucapkan. Lah malah Mbak Parani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Anu saged jumeneng wonten mriko. Loh, nek Mas Bon, Elik niki wis mawon. Mas Elik wis lungguh ya sing ngedekne kowe. Oh nggih. Niki kula ajeng matur, mbok menawi panjenengan wonten kepinginan napa kersa lagu menapa? Nggih napa? Napa-napa kersa. Napa-napa kersa Nek Pakde? cara nggonku ana drembo. Drembo. Drembo, kuwi apa-apa lep ora nolak. Drembo nek cara nggonmu regane pira? Kuwi ya kisaran 5 juta munggah. Nek drembo 5 yuta munggah niku Pak Eli. Mboten saged kirang. Ngomong kuwi wis paling apik. Oh. Niku pon paling. iki malah nyang-nyangan wedhus. Nggih mboten wonten pamundutan estu kagem putrane. Pon bebas matur suwun. Oke, siap. Wedus. Wes bebas iki mau manuk sithik wae ya. Manuk Ya. apa? Manuke podang, seret Oh, ireng. wedang kuning. Iya. Wedang manuk ki akeh kok. Manuk kutut manggungnya ya manuk ya Mas ya? Nggih. Ah, Iya. terus jineman kae manuk blekok ayo manuk. Nggih, heeh. Ah, Manuk manuk ki betek. akeh nggon tembangi akeh. Aku duwe manuk regane 20 yuta. Larang banget. Larang. Manuk apa? Manuk saka Murai Batu Sumatera. Wih, Murai batu sumak sela. Aku duwe manuk ki slulup neng banyu 10 jam ora mati. elok kowe. Ampuh. 10 jam kok iso manuk ra mati. Manuke wong gogoh wedi. Gah aku Aku ora melu anek kowe. ora ilang. Aku suci ya aku. Nggih menika manuk podang. Bawa ya, Nduk. Bawalah. Oke beres, Pak. Oke, bawani suara terbaik kok iya. Maji nemro ya. Nadyan wujud temong paksi Sira luma. Moji roji. di karangan piye agawe talinding alos manis nang angel lho iki Pak. Piye ta? Manuk apa kuwi?
Alus, manis, nyenengke. Angel lho. Alus e kene, ning manuk kok manis ki entuk saka ngendi manuk kok manis? Le ngrasake piye? Lah raup gula. Oh iya ya. Raup kecap. Ya rada gurih nek kecap. Kuwi berarti manuk kuwi lara gula ya ya. Diabetes. Iya. Soale Kok iso? legi. Golek isi podang jenar iba bunga hingga tiku. Ngapa tak Pak De? Godani sinden-sinden ra. Ngrembug sesuk seragame apa? Wah, aduh apa ayo. Saru-saru mesti. Aku malah tekok sesuk seragame apa? Malah niken ngomong ora seragaman ngono. Nyanding bisa dadi tombo. Ditembangke Cahayu. Nggih, katur putranipun Pak Elik. Namanya siapa tadi? Mosok urung kenal karo anake Pak Ya Elik. belum mah. Ah, Sapa? tak tekok sik. Padha wae lah. Asmane wae sinten, Mas? Dek Anaski Abdi Anaksi, Negara. Abdi. Anaksi, Dek Anaksi Anaksi. apa anaksa? Anaksi. Anaksi Abdi Negara. Abdi Negara. Anaksi Abdi Negara. Negara. Apa iya Pak De? Wape. Anaksi niku napa artine Pak Elik? Anaknya si Anaknya. Abdi Negaranya itu Pak Elik berarti ya? Anaknya si Abdi, Abdi Negara. Negara. Karena beliau mengabdikan diri untuk negara. Oh. Sebagai yaitu guru di sekolah SMP ya Pak ya. Lah ya sebelum SMP kan SD dulu maksudnya itu. Tenggo rawi. Salah yo salah wae. Kleru meneh. Di ngaren uripku wengi kok kleru terus. Itu. Jadi namanya Anaksi Abdi Negara. Abdi Negara si pahlawan tanpa tanda jasa. Wah, Pak Jangan Guru. sampai so anakmu coba jenengke anarki musuh negara. Iki ta musuhe. Musuhe negara Bapak. Pedang kuning ya. Yes, siap. Puding konang. Apa? Ya, enggak. Oh, nek ngomong ning mic nak ya aku langsung tanggap. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng minterang dan kuhung. Goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Man
podang kuningipun mak cangek Yulimbok. Nggih. Katur ingkang ngersakaken tembangipun Pedang Kuning. Nggih. Diaturke suara emas Mbak Elisa Orcarus Sasaluse. Sasaluse, alas. Saselalas. Alas. Wis kuwi salse. Iya, Pakde. Dawuh malih, Mas. Iki mau saking Pak Kadus. Pak Kadus. Pak Kadus niku biasanya nembang piyambak, Mas. Nah, Napa nggih? Nggih. pundi lenggah wonten pundi ta Pak Kadus? Pak Kadus ini biasanya nembang piyambak. Aturannya mriki Kadus kok ora nyanyi dimutasi dadi RT, ngoten. Peraturannya mriki ngoten, Mas. Oh, Pak Kadus malu-malu itu lah. Boten. Wah, suwantene sae kok. Lah genah. Sapuloke sregep karaoke iki. Kok ngerti? Apal aku karo Pak Kadus, wong aku wis batih kene kok, Nduk. Oh iya. Nggih. Pak Kadus, Ya diaturi. aturan minggah pepanggungan Pak Iya. Kadus. Monggo mriki Bapak Kadus tak aturi. Monggo, Pak. Tetembangan nyaket kanca-kanca mriki. Bapak Kadus monggo mriki ayo nyanyi. Tak dongake Pak Kadus sugih rejeki. Hop. Kowe mau begelongke aku tak begelongke. Sugeng dalu Pak Kadus. Sugeng dalu Mbak Elisa. Cek. Sugeng rawuh wonten dusun Batursari. Nggih, matur sembah nuwun saged Nggih. sowan mriki. Nggih. Selamat malam Pak Kadus. Selamat malam Mas Gareng. Beras bah habis beras makan gabah. Gimana? Sehat selalu Pak Kadus. Sehat selalu. Ah, Nyuwun kamunten Pak Kapolsek. Pak Nggih. Kades, mriki wonten Pak Kades Kewaraan. Pak, oh Pak saking Koramil rawuh. Nggih. Nggih. Pak Kepala Desa Gandun, Pak Kepala Desa Teleter. Pun jenengan lumpukne kepala desa sing dereng nanggap Nggih. jenengan lumpukne. Leres Saged Mas. minggah pepanggungan sekalian mengke gek Mengke rame-rame. mengke ngoten niku. dikenalke teng mriki Nah. sinten sing dereng nanggap mengke wayangan. kula titeni ngoten Pak. Aja ngono maine. Heh. Ya ngono. Ah. Lah ya ngono ta. Di DP bareng. Piye carane Pak Kades ki nanggap wayang kabeh? Nah, ngono lho. Lagi ngoten ta Pak Kadus? Nggih. Setuju mboten? Setuju. Lah nggih aturane kepala desa ora Nggih. nanggap wayang tidak lemutasi dadi linmas. Pak kok saya medun. Ane ki ngono Mas Gareng wau rencana Nun. Pak Kepala Desa Gandun nggih badhe nimbali. Nah, tanggal pinten niku Pak? Nimbali sinten? Nek lah anu nimbali anu kula sak londo. Lah nggih nimbali Mas Yusuf. Mas Yusuf. Mas Yusuf sing dipun timbali Wayangane. kali Mbak Elisa. Lah, genah. Betul. Betul. Rebugane ngoten niku wau Mas kula Yusuf, mireng. Mbak Elisa. Anu mbok menawi jenengan salah mireng jenengan tanglet e. Cobi tanglet Pak Kepala Desa. Ngangge gareng. Nek wau ngaten. Oh, nggih. Mas Yusuf jenengan kapurih wayangan dengan kula jeneng Agustus. Nggih. Nangge Kali Agustus. Mbak Elisa. Niku kula oke selone Agustus. Dalem? Oke selone Agustus. Anu nek kepala Enten desa. salane. Nggih. Dalem? Wo, ngendikane wonten niku tok ngawo. Lah wau WA kula mengke kula nggih awan barengi karo butonan ngoten. Topeng ireng. Karo butonan. Mungkin nek awan rasida berarti esuk elektun. Lah nek esuk awan kok nganti wengi ora sida kok batal kabeh ngono wis. Pak Kapolsek mau nggih nyuwun dawuh. Lah alhamdulillah. Polsek arep Bayangkara, hari Bayangkara mesti. Mau request gladek glinding kok jineman kok. Oh tak kira arep nanggap. Hari Bayangkara. Agustus jenengan rak nderekke Pak Bagong Darmono to, ora selo to jenengan. Lho kok sampean pirsa malahan? Loh, aku kan bianan karo kono. Apike, Pak. Nggih, pripun? Kepala desa sing ngajeng nanggap niku tanggale kudu manut kula. Oh, ngaten. Oh, je. Iki sak lakon dagelan meneh ra nggon ndas iku to. Nyuwun ngapunten jane kula mboten prayogi menawi kula jemeneng wonten mriki janipun. Lah mriki mau niki mbok napa mriki? Mriki mawon. Nah, ngoten niku Mriki mboten prayogi mriki. Nggih. Nek mriki kirang prayogi mriko. Mriko. Oh, napa gandulan rejing. Bebas mawon. Nek kalih Pak Kadus niki tenanan. Nggih. Pun kanca Jos. plek kok niki. Kanca nggih. Nggih, mulih juga digawani sayuran kula niku mesti. Nggih. Kula niku mesti. Kula kan napa mriki? Aduh, non. Kan napa kula mriki? Yo nyanyi mosok yasinan. Oh. Nyanyi to. Napa? Dus
Jos kita. Sing sopan. Sing sopan. Nek kepala dusun iki apa, Mas? Kadus. Nyeluk apa? Ayo kadus. Lah ya dus. Ayo sing sopan ra ya Pak Kadus ngono ora kok dus. Lah pake tak batin. Nggih, Pak ya? Nggih, leres. Oke. Nggih. Wong kita kan kebatinan, toh. Iya, Lah kebatinan, punya ilmu kebatinan. Ngono. Nggih. Ora nek Pak Kades ra nyeluke nun utawa Pak Lurah nu ra nyeluke rah. Nggih. Nek Pak Carik nyeluke Rek. Lah ki nek Pak Carik nyeluke rek, Pak. Lah apa Pak Car? Lah nek Pak Car berarti nek Bu Carik ya nyeluke burek. Mas Gareng, dina mekane kondur dicegat Pak Cari niku enten Pak Cari wonten kathah niku Pak Mula Cari. kula nek dicegat niat kula ora mulih Pak niki kok. Nggih. Nembang ya, Pak? Nembang napa nggih kula jan pun mboten saged nembang sakniki. Iso nek karo Elisa iso. Nggih. Oh, nggih. Remene napa? Remene napa nggih? Apa? Mboten. Jambuala sak adole pekarangane apa piye? Kula isone mung bawa nganu nika napa niki? Dirembuk apa? Sesideman. Siapa? cuma. Sesideman. Sideman. Nggih. Siapa? Iya. Ngenteni angkutan ki lho. Teko-teko malah dalane ban. Tak kira nek terapi dicokot iwak kae teh. Kula tak Ya. bawa sesideman mawon. Oke. Wangi. Mangke nek kula teng mriki kesuwen bosen penonton. Oh, teh. Kula pun bendina kepethuk kalih Wong wedok tiyang kuwi niki. senenge nek suwe pun to percaya. Nah, niki tak urus. Nek Aja napa elek niku? lho. Maksudnya iki wong lanang ki nek nyambut gane wong sedelok, niku wong wedok mesti gelo. Napa? Oh, nggih nggih nggih. Ya, Ra? Nggih. Pancen dagelan kondang pinter. Areng mangkat ngombe oli kok. Oh, ngaten. Mula lunyu ya, Dek ya. Kayak cek turas setengah liter. Nggih. Mangke sing nyekar Mbak Elisa. Lah majite sapa kok nyekar ki? Nembang. Nek nyekar ki nang kuburan nang kijing, ki nek majite. Iki ora kadus tak Mangke bacok piye? tenan kok iki kok. Pak Eli, niki pun bayar dereng niki. Lah mulane wis gleling ki berarti wis lunas. Oh. Mugakno sak karepe dhewe. Piye to Pak Eli ki wis pokoke nek teng mriki ki wis keluarga. Oh, iya. Sudah sangat enak sekali ngoten. Enak. Enak Kok ora sekali. dimaem. Modar ora. Ah tuwek-tuwek kon mangan. Ra. Sampan bawa sik. Nggih. Balah apike. Jas. Bang. Kaget aku. Urung ya. Bahaya. Urung ya, Dek. Nah, Urung. aku nggugah sinden iki lho Mas. Ora kuwi ra turu kuwi ndonga. Ndonga kok bablasen ngorok. Sangka le Saniki? manekung. Sesuk karo ngukuti kajang. Ya sakniki. Wiwitane. Baleni. Wiwitane. Baleni sik sing cetha. Mikir ata wiwitane. Lah engko kene alon-alon krungune. Kanggo dolanan lho, Reng. Teng prapatan Batur Sari lho. Handere sang peke. Jas wantene. Sae, Pak. Nggih. Pak Kadus sae napa sae? Dani sae swantene sae kok. Swantene sae. Piyai mriki ngakoni kabeh. Pak Kadus swantene sae. Kok aku kok ndredeg to? Engko kek rong maem. Asam lambung. Biasanya gejalane ngono Mas, kayak keringet dingin ngono kae. Lah kuwi obate bio moringa. Kayak tak powangan terus pokoke. Priya bagus kang ulah budaya. Ora kalah suarane karo Gareng. Ayo. Ya, kadus kok. Soan menyang kutha gedhe. Kok ora sopan to? Apik nek ora bayaran nggo apa? Bangga gleleng, Gareng. Ora apa-apa. Bandara terus gayuyon selendang kuning kang sak
saking ukir mantuk wayangan keng mriki riyen di napa paringi winih jati londo swara kurang permono Bagus, Pak. Bagus itu. ning wasisa ngongrong Biarlah Mas Gareng. aja menggonggong. Mas Kapilah Gareng. kirangan. Nek swara wis rada padane aku kalah lucu karo sampeyan. Lho, dalu tak lucok-lucok. Iya. Gimana? Piye kowe mau? Mantuk keng mriki. Nggih. Anggung rong marang bendara Yasulestya. Kabaran nang omah aku sesuk meteng, Mas. Jangake alis Turunan kok kadus, Mas, ngomong ngono, Mas. terus tresno sesideman. Monggo dipun lajengaken Mbak Kula Elisa. piyambak mboten kalih Sih, jenengan. Mboten. Wah, kula pikir ajeng duet. Mboten. Duet. Duet no, Pak. Wah, kudune apa, Oke. Nduk? Duet. Duet ki wawan biru. Itu duet. Duet ki mangkok enek cendole. Dawet. Dawet sing nggo katokan ki dawet. Kowe wis. Itu cak. Winie Jati mau piye Winie Jati mau? Sepak cilik. Aku kok diparingi Winih Jati. Nggih. Monggo, Pak, nembang, Pak. Mulai wayangan diparingi Winih Jati Londo Nggih. karo Pak Kadus. Ngono to? Nggih, matur nuwun. Sami-sami. Nggih. Kula Pokoknya ya ora ketung sithik bagai bayaran wis Mbak Eli. santai lah. Santai ya. Kita kan kancan. Iya, sama-sama. Sehat do sehat. Iya, Terus ha-ha. di Ya, koordinasi kepala desa sing ngurung wayangan kuwi dikoordinasi. Iya, Mas, saya mau tanya, jenengan kan dagelan kondang saniki satu saja pertanyaan. Apa pertanyaan, Dik? Apa yang kata yang tidak ada lawan katanya? Kata yang tidak ada lawan katanya. Laki-laki, perempuan. Laki-laki, perempuan, Iya, duda, janda. duda, janda, Heeh. terus sapu lidi, Ah. terus Hei, saiki nek tajam iki ora ono. apa? Tajam iki ora ono lawan katanya. Tajam tumpul. Ndak, Tajam. bodoh sama yang kula bodoh. Loh, tajam ki tumpul. Nggih. Niku salah. Loh, lah bener piye? Jenengan mau tindak saking pundi? Wonogiri? Hah? Pernah ada awas tikungan tumpul. Mesti awas tikungan tajam. Ayo. Ayo. Saiki tumpul tikungane, tak tanduri wit jati. Ora ono tulisannya awas tikungan tumpul. Anane hati-hati tikungan tajam. Kuwi lak tulisane. Lah iya. Tikungan tajam ki contohnya menggambarkan bahwa tikungan itu menggoke nyeklek. Iya. Ora kok kuwi Ora. landhep ki ora. Ora ono tulisan. Piye mau? Tikungane Tikungan nyeklek tajam. ora ono, mesti tikungan tajam. Ora ono tikungan tumpul, ngono lho. Tawar ayo, Mas. Lho ya bener ora nek. Iya, heeh. Matur nuwun karo aku wis tawar ayo. Gopo kaya ngene. Ngene omah akeh ngene. Ngomah sing obrakan ngene iki. Oke. Kok ora nggawa mau. Wit jati ndek iki piye ceritane? Wis, jati piye? Mohon ngoten niku. Nggih, matur suwun Mbak Elisa. Nggih, ampun Yen kaget ngapunten. Mas Yusuf. Pripun? Inilah kedekatan Pak Kadus ki nek kali kanca-kanca seniman pun terhadap siapa saja ngeten iki. Lah nggih. Pancen piyayine humanis, humoris kalian warga masyarakat. Oh, jelas. Ngono ya, Pak. Nggih. Tungake sehat selalu. Matur suwun. Dik, pipise sik sado to. Is. Bu, kowe telateni biomoringa telateni. Bu, matur suwun Mas Gareng. Nggih, nggih, nggih. Allahumma Sampun. sholli ala sayyidina Nggih, Muhammad. sawise. Matur nuwun Mas Yusuf. Nggih. Pak Kadus. Ya. Ngoten tok ora sing keri iki. Ora nek sing keri. Ora nek sing lali apa bener? Wis, ora. Ayo.
Apa sing tak karepke apa? Apa menawa enten pangandikan sing tesih lali napa apa donga apa Wis diakhiri mumpung pangandikan. ketemu masyarakat apa himbauan apa sesuk anu resik-resik apa-apa. Mas ora wis. Lah ya mbok menawa. Kok bloko wae nek sing tak karepke iki sing kaya ngene iki. Lah mboten Mas, mboten. Mboten. Pak Kades, monggo Pak Kades. Pundi sing Agustus badhe wayangan pundi niki? Kenalan Pak Kades sing Agustus badhe. Oh, sing 0706 niku. Wah, kewalik tukuku pitu-pitu. Enek Pak Kapolsek lho. Nah. Enek Pak Kapolsek ora sembrono. Lho wong kula ya ora tuku kok. Lah, Titip. Kula ora. bedane apa? Kaya ngono kuwi saiki wis ora oleh, wis dilarang negara. Sehat ya Pak TNI. Ya, iki sak leting karo anakku. Weh, Nggih, sampean koramil pundi Pak? Kaloran nggih. Anak kula ndandim Temanggung. weh, gleleng no. Kok gleleng piye? Lah piye? Mulih gluprut toli kok gleleng. Kok lah yo ya ngono kuwi pelatihan fisik kok. Ya orang dandim dandan dinamo kok. Bengkel dinamo kok. Iya. Nganti Waranggana, Dik. Sing pundi, Mas? Urute Mbak Anggi kuwi. Tomcat. Yo, Tomcat. Kok Tomcat? Sapa? Niken. Niken ya. Niken Tomcat. Asia kok iso Tomcat. Iya. Disepati. Oke. Saya mau tamasya keliling-liling kota. Hendak melihat-lihat Keramaian yang ada. saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, Gajah kupu-kupu terbang rendah. Ya. Nggih, sugeng dalu Mas Gareng. Nembe hai. Nggih. Lah ngopo kok dadak? Mbak yo nonton nek wong lagi ngombe kok jak omongan. Akhirnya lah utah to, alah dadak dilatih ngene. Aja dilatih mbok mimi eneh sing utuh. Sing jek utuh di. Oh, ditawani. Ditawani. Iki kan sing utuh loro iki lho, mimi iki. Lho lah ya loro sing jek utuh. Ken. Piro? Weh. Engko nek ning isor ae. Apa to, Mas? Piro? Maksudnya akuane lho akhirnya jek piro ngono sing diitung. Ae cetha jek loro. Lah iya loro lah engko nek diombe niken lah aku ngombe apa ngoten lho, Mas. Hubungane karo kata-kata piro iki apa? Lah ya jek piro? Jumlahe jek piro? Senengane kok ngono. Aku Senengane ora kok. dodol ya. Kok mbok takoni piro iki lho. Ini lah Kok kok. tak kek-kek kok. Wah, iki. Minume lho. Kowe tangi turu jam piro? Pripun? Tangi turu jam piro? Jam 7. Itu esuk. Heeh. Jam 6 tak peruput. Oh, Lah ngopo? Golek sing kecing-kecinge, Mas. Sembrono. Rasida. ngawer. Ngawur. Ngawur kok iso nglawer. Ngawur. Oh, ngawur kok. Ah. Tokek lo rek ndas ireng yo. Niki wonten Iya. dawuh pamundutan menapa? Gubuk asmara, Mbak. Guguk asmara. Gubuk Mas, gubuk. Gubuk apa guguk? Gubuk. Lah ya ning gubuk ki mangane wak guguk. Ha iki yo ngejak elek iki. Njaluk aku. Tidak boleh sesama enggak boleh. Aku ya gur nguyup duduhe kok. Ya padha wae ra entuk dikonsumsi, Mas. Iki malah sari-sarine ya. Lah iya. Piye Pak Kades, Agustus ora nganggo tenan iki. Wis mbok pikir-pikir iki Pak Kades. Masa galang tok ada Pak Kades. Kayenge kok ngene lho, Pak Res. Iya. Bintang tamu jos kok. Terus dina apa maju dina lho Pak. Ya. Ya. Gubuk asmara, Mak. Ya, Dilang Mbak Niken wis nembang. Iki mau yo entuk WA nduk. saka Sobat ngebiar iki nyuwun seperti biasa. apa, Mak? Mawar kuning sing nembangke Mbak Elisa. Oh iya. Nek ada jabene rak dienggo nyepoti bedalan Mbak Elisa. Iya. Ya nonton-nonton kahanane. Ya. Ayo Mbak, jumeneng. Mbak Elisa diaturi jumeneng. Monggo Cahayu. Hmm. Mriki mawar kuning sing dikersake. Mawar kuning. Nggih. Dimedlekke apa ngono, Mbak? Sing rada ben rada dawa. Wah iya. Medley apa? Ah sing pas larase apa?
Yang gayang. Ya, Ya, monggo gayang. mau memane apa mau Heeh. apa aja terserah. Anu Manuk sama manuk. Manut. Manut. Iya, manut sama ansor laras maksudnya. Ya. Dimedele. Ya. Mawar kuning. Ya, Mas. Apa? Aku iki lho, apik to le nyanyi. Apik. Aku apik banget to, Apik. jeles banget. Jeles. Aku Elisa ki jeles. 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 Alisa jeles. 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 Oh, jeles. Ya. Jeles banget. Allahu Akbar. Oh. Kok bablas aja. Iya. Ki wis apa sudah bersiap 3 bidadari. Siap, gerak. Siap. Tiga serangkai. Ansor Laras itu harus tertib. Sih. Di sana ada Bapak dari TNI, ada dari Polri, unsur keamanan hadir rawuh. Ketertiban harus dijaga, mencerminkan ya tertipe pimpinannya, ya tertipe masyarakat. Luruskan. Ganti nyenil tok. Irungmu rada maju sithik. Nah, oke. Wis lurus, Mas. Lurus.
Sing ndi? Kurang ndi? Coba sampean buka sik, coba. Coba. Tak lotes ya. Oke. Tegak gerak. Kepada para tamu semuanya, hormat gerak. 35. 24. Gajine. Oh, ae. Tegak gerak. Oke, kilwa cekit. Apa wi? Sikil kiwa maju sedikit. Kil ngensul. Apa? Sikil tengen nusul. Ngan wa kokri. Apa wi? Tangan kiwa dokok mburi. Ngan ruk kong. Apa? Apa Pak De? Tangan tengen garuk bokong. Apa itu? Yono, bersiap Mana? karo-karo. Garuk bokong karena terkena penyakit dari Malaysia namanya little body. Apa kuwi? Silet gatel klebon wedi. Ngawur gawar ngawur. Pripun Agustus pripun? 0706 lho tak catet lho 0706. Iya. Lagunipun napa Mas? Lagune? Nggih. Ya kuwi mau. Menapa? Cintaku sekayang-kayang kader kuwi mau. Lah ngene iki mau. Iya. Iki wis spot. Lah sing utuh kaya. Iya. Boleh. Heeh. Diteruske ngoten. Ya saka ngarep. Kayak ngajeng. Heeh, terus dimedlekne. Oh nggih, Ya. nggih. Pokoke dimedle-medle ngoten sing pas ngoten nggih, Pak. Medlene apa wis manut kanca-kanca. Manut ansor laras nggih. Ya. Niki pamane cara kuis ngoten nika, tebak lagu. Heeh. Dadi engko ansor laras ki ompake napa, mriki kudu pas. Ngoten ta, Mas? Nggih ta, Mas? Nggih, Mas. Heeh, ompak joglo ayo. Penjane Mas Gareng karo penjane Mbak Elisa ki engko tekan gara-gara. Ya Mak, ya ngestake dawuh. Kirim Fatih kasih ya ke Punden Dalang. Ya. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kisena Nugroho wa ilaruhi para Punden Dalang sak nuswantun Al-Fatihah. Amin. Ya Mak, tak dherekake ya. Mundara kyana patih undanging Marawatya wala samya saweka umyong swaraning bendeberi bubar gurnangga lawan asur tambur myang suling pepandhen talutak bandera mewah kakandha warna pindha jaladian ong asri kawuryan greg-greg swaraning kuto waneh ngarek magala anyela gandera ana begarku milara kusuma tali dahat mulat sancot ajincing pangrehing turangga kutha wustan kasamaran kabeh kena purba ing mung jer mung jer mung
ngaksa temahan ong urut saking pananggilan golongan bubar kang samyane ngali untaping para Wadyawa para sata Kurawa bidhal saking negaring Astina nalika swanten tumuju wonten negaring Sungging Wana anenggih putring saka lima Sang Bambang Aswatama nabuh bendhe beri munya mangungkung Ka